Ora kadang menika wonten pitakenan babakan pasrah tuwin panampi penganten. Menika limrahipun menawi wonten Semarang, pasrah panampi menika saged sakderengipun akad nikah, saged ugi sak samunipun akad nikah sakderengipun panggih. Lah menika menawi pasrah sakderengipun akad nikah kirang langkung mekaten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi rahayu sagung dumadi. Wonten ngarsanipun Bapak Heru Prasetyo ingkang minangka sulih sarira saking Bapak lan Ibu Rahmat Buditama ingkang ketempatan keparengna kula ari sowan wonten ngarsa panjenengan mundi dawuhipun Bapak lan Ibu Heru Prasetyo. Ingkang sepisan ngaturaken salam taklim saking Bapak Heru Prasetyo kunjuk katur wonten ngarsanipun Bapak lan Ibu Rahmat Buditama. Kaping kalihipun jumbuh kalian menapa ingkang sampun pun rembag antaraning kalih keluarga ingkang badhe nawuh bepisanan. Dinten menika kula hanganti calon temanten kakung Bagus Surya Wicaksana kula pasrahaken dhumateng panjenengan kanthi panyuwun sageta calon penganten kakung enggal kadhaupaken kalian calon temanten putri Kusmaning Ayu Dewi Mustikawati. Sowan kula sapa ngombyong ugi kinanten sarat sarana jejangkeping tiyang apolokrami ingkang sinebat paningset ampun dipun pirsani kerta ajinipun, nanging mugi-mugi menapa ingkang kaasta menika saged angraketaken talining kekadangan antaraning kalih keluarga ingkang badhe nawung bepisanan. Mekaten ingkang saged kula aturaken kathah kekirangan lan kalepatan anggen kula matur wonten ngarsa panjenengan kanthi andhap asoring manah kula nyuwun lumuturing Sih Samudra pangaksami. Nuwun matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menika pasrah ingkang ringkes saged ugi dipun damel dawa dados menika sedaya gumantung kawontenan.